Wes wancine tansah dielinge wes wancine padha nindakake adan wis kumadhang wayahe sampeyan natepi wajib dawuhe pangeran salat yakti limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sintonga indah luwih sampurna yen berjamaah subuh dhuwur lan asar salat yakti ngadai tindak mungkar maghrib isa iku cangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Sadi eleke bos wajine ayo padha nindakake adan wis kumandhang wayahe sembahyang natepi wajib dawuhe pangeran Salat yakti cagake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sintonga indah luwih sampurna yen berjamaah subuh dhuwur lan asar salat yakti ngadai tindak mungkar maghrib isa iku cangkepe prayogane ditambah salat sunahe sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga.
Profesor Lawang Sakaris Guna Lektik Mahaprana Budaya Indonesia. Saderipun Terima kasih. minangkani bundutan